Maka yang jadi tentara ingat dunia sementara. Jadi polisi yang germenteng kelek nih tengah giling hati-hati malaikat caban detik mentelengi. Wong kader numpak motor nganggo selat jepit be ditilang. Ora aku mung lagi curhat. Tak pikir ya ibu-ibu numpak motor ring pasar yo nganggo sepatu kok koyo dinas tenanan ngono ku ya Allah. Bapak emong arep adol pitik yo nganggo sepatu. Sebentar sebentar. Beliau Pak Kapolsek niku abdi negara. Ojo sampai njenengan sengit karo polisi, Bu. Ora pareng. Karena Pak Kapolsek, Pak Polisi, abdi negara yang menjalankan tugas wewenangnya sebagai masyarakat juga, sebagai warga sipil, beliau tidak ada wewenang untuk membuat undang-undang. Betul nggih Pak Kapolsek? Beliau hanya menjalankan sistem yang sudah terlaksana tenggene masyarakat. Wis rapopo, Bu. Niku jenengan kene Pak Polisi dipun aturi dipun paringi pirsa nek ngagem motor niku ya kene ngagem sepatu, niku ben sikil ora njer brabang, Bu. Ini hati-hati niku supados ndandosi. Ya saya juga supaya umpama sing tak jaluk sih ya numpak motor ora selamat nggih Bu nggih. Cuma kena nganggo sendal lek langsung ngambung aspal. Niku langsung toal. What is a toal? Tapi nek ngagem sepatu umpamane kok ana kecelakaan, gesekan apa ataupun dawah saking motor, niku supaya mengantisipasi supaya lukanya tidak terlalu dalam. Biar lukanya jomblo saja yang terlalu dalam. Karena jomblo dimanapun pasti jomblo yang tahan banting. Apa malih kula jomblo tahan banting tenanan. Karena mendung belum tentu hujan. Yang PDKT belum tentu jadian. Yang pacaran belum tentu kepelaminan. Dan jomblo belum tentu kesepian. Terima kasih. Malam Ahad ora usah pacar-pacaran. Jomblo mangkat bareng pengajian tambah solawatan Allahumma. Lanjut? Terus? Sampai jam 2 subuh? Tenane? Kuat sampai jam 2 subuh? Masya Allah. Ibu kuat, Bu? Bapaknya sanggup? Bapaknya sanggup, ibu kuat aku rame melu-melu. Napsi-napsi dewe-dewe. Dadi polisi ngati-ati, dadi tentara ingat dunia sementara, dadi camat ojo, camat comot. Camat. Nah, jadi lurah rajin ibadah Pak Lurah, derek nyonto Pak Adi Suyoto. Pak kepala desa ya kudu ahli ibadah, wayahe masjid kok salat masjid durung azan, lurah sing kon adzan. Pak Lurah langsung pucet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli siddi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Alimul sirri wa aghfa, mustajibu du'a wati, Rabbi farhamna jami'a bijami'i salihati. Sareng salatullah salam mullah ala taha rasulillah.
salamu ala yasin habibillah. Pak Adi Suyoto uripe berkah, putra putrine soleh soleha. Bakul kayu bakul cengke, karwane ayu gelange ake. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustazah, kang tansah kawula hormati nuninjih, kang tansah kawula mulyaaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Budi Syahroni, ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Gus Wahid saking Jogja, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Dumateng sedaya para Rama Kiai, para Bapak Kiai wonten ing tlatah guyangan ingkang boten waget dalam sebat asma karimipun, saestu boten ngirangi ros takdim kawula kang kula pundi-pundi, kang kula taati nuninjih, ingkang tahat kinormatan. Dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan Purwodadi, wabila khos dumateng panjenenganipun Ibu Dwi Agung Nugroho Nugraheni selaku camat kecamatan Purwodadi, saha sapunggawanipun ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek dari sektor kecamatan Purwodadi beserta anggota, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Dan Ramil dari Koramil Kecamatan Purwodadi, matur sembah sewun beserta anggota kersa hadir kanthi langsung, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Guyangan, wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Sidik Harjono Anje selaku kepala desa Guyangan, saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketel Kempe, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Guyangan, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabila akhos dumateng sahibil walimah, sahibil hajat panjenenganipun Bapak Adi Suyoto saha Ibu Suyatmi sakeluargi, mugi-mugi Bapak Adi Suyoto kalian Ibu Suyatmi sakeluargi tansah kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dipun dadosaken mawaddah warahmah wasakinah, dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane. Amin Allahumma amin. Wabil akhos dumateng ketua panitia penyelenggara, mugi dumateng sedaya keluarga besar Bapak Adi Suyoto, keluarga besar Ibu Suyatmi ingkang tansah kula hormati, Tanfidia Suryah Nahdlatul Ulama saking Ranting Guyangan, wabila khos dumateng muslimat Nahdlatul Ulama, fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, baik saking PAC Kecamatan Purwodadi napa dene saking Ranting Guyangan, rencang-rencang banser ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wonten sepeda dumateng pemuda Karang Taruna wonten ing tlatah Guyangan ingkang kula hormati, wabila akhos dumateng keluarga besar jamaah Maulid Simtuturor saking Ahbabul Mustafa
saking Purworejo kang tansah kula hormati nuninjing kang kula muliakan. Mugi-mugi tambah solawat, tambah mahabbah, mugi-mugi tambah syafa'ah. Allahumma. Dumateng keluarga besar masyarakat Guyangan, boten supaya dumateng santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing prawan-prawan dan cepet entuk suami, sing joko-joko dan cepet rapi, sing tua-tua muga-muga podo cepet. Cepet entuk rejeki dan enggalo tindak haji. Amin Allahumma. Sing sami jumeneng adeg, muga-muga iman sing podo jejeg, sing podo lenggah ngeliasa, sing podo ahli ibadah. Para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat, ma'al muslimin wal muslimat, rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Iqroran bi qawlina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah subhanahu wa ta'ala, kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita sakit makempal wantan ing menika majelis, sakit bermuajahah bil wujuh wantan ing tahun emas acara ulang tahun pernikahan yang ke-50 panjenenganipun Bopo Adi Suyoto kalian Ibu Suyatmi sakeluargi. Dalam su opo Suyatmi ya Allah, karo sing arep ngamplopi malah kelalen. Ngapunten Bu Suyatmi, berarti wau salah nyerat. Pas sawek nyerat meniko sawek rame sangat, bising suara sami nderek pekik semangat solma, semangat solawatan, dato salah anggini pun nyerat. Pangapunten Bu Suyatmi. Acara pernikahan tasyakuran ulang tahun pernikahan yang ke-50 panjenenganipun Bapak Adi Suyoto, Ibu Suyatmi sakeluargi, ingkang mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Salawat soho salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul kanthi kantuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, in ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik mesti bakal panen sing apik. Niki hajat pribadi, bahkan dalam rangka tasyakuran ulang tahun pernikahan yang ke-50 Bapak Adi Suyoto Ibu Suyatmi. Tapi sinoso jawah sing rawuh katae luar biasa, pertanda Bapak Adi Suyoto kalian Ibu Suyatmi kagungan amal soleh, bahkan sejarah hidup yang baik teng masyarakat, mulut diguyupi kali piyai kathah alhamdulillah. Saderenge mulai tak cek suara dulu sampai belakang sana, yang di belakang assalamualaikum, iya yang di petengan halo, masih sadar? Alhamdulillah. Ketuman senek napa mboten? Dobel. Ra ketuman senek. Mula mangkate sing gasik. Gasik tetep mboten ketuman senek. Walaupun mboten ketuman senek, tapi kan jajan lewian boto tes yonten nggih, Bu. Tes yonten? Yang masih ada pertahankan. Karena tengkene sarah riyadus salihin dijelaskan sapa wonge meja omae gak pernah kosong, minimal ada 2 toples isi jajan ingkang enak,
tapi diniatno kanggo nyuguh tamu, kanggo nyuguh. Aja nggo ngemil dhewe. Diniatno kangge nyuguh tamu, maka ternyata ingkang mertamu teng daleme panjenengan adalah malaikat rahmat paring kaberkahan kali piyayi ingkang seneng nyuguh tamu. Amin Allahumma. Maka walaupun boten keduman senek, bodo riyo nggih sampun telas, mlebet kita bulan Dzulhijjah, tetep ning dalem mejane diisi top. Diisi top. Tapi aja toples kos. Toples ana isine. Dume badane pun telas, ternyata toples isi rengginang memes. Enten apa? Oh, ngaling-ngaling imrongose mumpuni. Ya Allah ya Rahman. Dados jenengan iki niat ngaos napa niat meriksani mumpuni? Dua-duanya. Ya Allah ya Rahman. Walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Ternyata orang yang beriman adalah orang yang cintanya paling kuat dumateng Gusti. Cinta kali Gusti Allah napa mboten? Cinta kali Gusti Allah napa mboten? Menawi betul-betul cinta kali Gusti Allah, rawuh teng mriki mboten saged meriksani mumpuni radati masalah. Wong cintane karo Gusti. Sadering lanjut Pak pengatur sound system. Suara ehone dicalakan mawon. Niki wonten sound controle napa mboten nggih? Nggih. Kula mboten saged mireng suarane kula dengan cetok. Jih, suara ehone diicalaken. Nah, pun cekap. Wis. Aja diutik-utik meleh. Wis ngeten iki mawon. Jih, kula suwun mboten usah mawi kakian eholan efek. Pun cekap, wis aja diutik-utik meleh. Nggih, mboten ngutik-utik. Lah, nggih niku panjenengan kakian werna sehingga malam mboten fokus kali suantene kula. Nah, pun cekap kados niki mawon. Matur nuwun Pak sound system. Mugi-mugi sound systeme tambah laris, rezekine murah berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Matur Bu. Assalamualaikum. Wau Bapak Adi Suyoto, Ibu Suratmi sudah berdoa. Doanya nderek tenggene surat Nuh ayat 27. Rabbi firli wali walidayya wali man takhola baiti mu'minan wal mu'minina wal mu'minati wala tazidid dhalimin illa tabarro. Niku doa kebiasaannya Nabi Nuh, kalau mendoakan orang lain pun akan disebut nama orang tuanya, dipun sunaken ngapura dumateng Gusti. Rabbi firli wali walidayya, ya Allah tolong ampurani dosa bapak ibune kula. Wali man dakhala baiti mukminan, lan tolong ya Allah ampurani dosa piyayi-piyayi ingkang mertamu marang dalem kula mriki. Dados ternyata panjenengan rawuh wonten mriki sinasa jumeneng adek ora keduman panggenan, lungguh gleasah mboten keduman panggenan, sampai ora keduman senek barangan, tetep Anda sudah didoakan sedaya dosane panjenengan rawuh wonten hajatipun Bapak Disuyoto, dosane jenengan diampura dening Gusti Allah. Allahumma. Sampai wonten doa tolak balanya mangkene iki. Wala tazidid dzalimin, lan aja ditambah wong-wong sing zalim. Saumpama na'udzubillah min dzalik summa na'udzubillah min dzalik. Ana tiyang ingkang boten sae niate sengit dengki kalian Pak Adi Suyoto umpamine, maka ternyata sudah didoa tolak bala. Wala tazidid dzalimin, ojo ditambah wong-wong sing dzalim illa tabarro, kecuali kehancuran kebinasaan kanggo wong-wong sing padha gawe dzalim. Na'udzubillahi min. Bu, bajune sami basah. Masya Allah, sukune impun melar napa dereng? Impun melar. Nek sukune impun melar, kinten-kinten ngaos kalian Bapak Adi Suyoto sakeluargi rampung selesai cekapan jam pinten?
Jam 2 subuh. Masya Allah. Kalau minggah jam sedoso. Mandape jam 2 subuh. Yonapa wonten kiai ceramah patang jam. Wonten. Sinten niku? Nyong. Ya Allah. Muka-muka sampai pun acara mboten wonten alangan satunggal pun menapa. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Salah satu adab kita ketika kerawan jawah, yang pertama kita tidak boleh mencela hujan. Mboten pareng ngolo-olo udan. Contoh, nembe biarep ngaji karo padi suyoto malah udan. Dasar udan ra pengertian. Ndak boleh. Kenapa? Karena ketika hujan turun, Gusti Allah menika ngutus malaikat Mikail. Malaikat sinten? Malaikat Mikail dipunutus kalian Allah supados menyampaikan rizki kalih menungso. Amung konek kerawan Jawa, kita tidak boleh mencela hujan, justru kita niki dianjurkan berdoa. Salah satu doa ingkang gampil, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sayyiban nafi'an. Gampil nggih dongane, Bu? Sareng-sareng monggo. Allahumma sayyiban nafi'an. Yang belakang jangan ketinggalan. Allahumma sayyiban nafi'an. Sebelah kiri ojo keri. Allahumma sayyiban nafi'an. Bu Camat yang semangat. Allahumma sayyiban nafi'an. Pak Daramil, Pak Kapros, Pak Lura ojo ketinggalan. Allahumma sayyiban nafi'an. Pak Banser sing banter. Allahumma sayyiban nafi'an. Bapak Disuyoto Bu Suratmi sing banter. Allahumma sayyiban nafi'an. Artinya ya Allah, dadosaken jawah menika jawah ingkang beto manfaat. Allahumma sing kenging toyane jawah, sedoyo penyakitnya diangkat kali Gusti Allah. Mengucur keringat kita hari ini kangge ngelong dosa-dosanipun kita sedoyo. Allahumma. Allahumma. Kanjeng Nabi ngendikaaken, kun kalyadain wala takun kal udhunain. Untuk mencapai 50 tahun pernikahan niku, mboten namung sekedar nikah niku golet seneng mboten. Tapi ternyata pasti getir pahit manis kabeh sampun dipun lampahi, maka Kanjeng Nabi menganjurkan guyub rukunnya seorang berumah tangga nggih menika harus nyonto guyub rukune tangan. Kun kalyadain wala takun kal udhunain. Orang berumah tangga kangge bangun bahagia sejahtera nggih menika harus nyontok guyub rukune tangan, ojo sampai kaya kuping sebelah kanan. Bu. Assalamualaikum. Kersane mboten ngantuk dalem badhe tanglet nuwun sewu. Tangan kanan kali tangan kiri bedok napa sami? Sami napa benten? Jelas benten. Ning walaupun tangan kanan tangan kiri berbeda, oh kompaknya luar biasa. Buktinya tomake niki panjenengan tindak ngaos, antuke mlampah tindak ketingal indah, sebab antuke mlampah astone nggone limbean gelem kentenan. Tangan kanan maju ke depan, yang kiri ngalih mundur ke belakang. Sakondur yang kiri maju ke depan, yang kanan ngalih mundur ke belakang. Mula ketingal indah sebab gelem kentenan. Tapi cobi mangke kondur ngaos astone ra gelem ana sing ngalah, maju bareng. Koyok vampir, Bu. Ra kewes. Maka Bapak Adi Suyoto Bu Suratmi antuke bangun balai wisma sampai 50 tahun pernikahan menika, Masya Allah, kompake koyo tangan. Pak Adi Suyoto di depan, Bu Suratmi ke belakang. Pak Adi Suyoto menika dados kepala desa, Ibu Suratmi dados tim penggerak PKK. Maka selalu seimbang, seiring, sejalan, derek seia sekata.
maka orang berumah tangga untuk membangun keguyuk rukunan betul-betul harus kompak, harus bijaksana dan saling mengerti. Sing kakung teng ajeng, sing estri teng dalem. Teng dalem ngapain tiang estri? Salat sunah, tadarus Quran, maca selawat, ngurmat awak, didik anak masa enak. Maka dulu ada seorang perempuan protes kali Kanjeng Nabi, "Ya Rasul, aku ora trimo ngene dadi wong wedok." Ora trimo piye? Mosok wong wedok gaweane muni ngomah tok. Wong lanang enak mangkat kerja namanya ibadah. Golet maisyah niku nilainya ibadah. Mangkat perang namanya jihad, mati di medan perang namanya mati syahid. Apa ki aku wong wedok isine muni ngomah? Rikat-rikat tong omah-omah-omah, bongobani bocah, umbah-umbah ngasai gerabah, bareng kesel saya bengi kon melumah. Ratrimo aku ngene dadi wong wedok. Begitu protes seorang perempuan. Apa jawab Kanjeng Nabi? Oh bu, jenengan kita sih salah paham. Tiang istri kui, syukur iso jihad. Jihadnya ora usah nderek perang. Wong ning omah kemawon gawe wedang tapi kok ndamel atine tiang kakung bingah, ndamel wedang kopi ning suaminya dados ridok senyum, maka kelak di akhirat masuk surga dari pintu manapun silahkan kari milih. Kuwi wong wedok, Bu. Ungge. Apa mulai wis duwe suami golek pahala di rumah sendiri? Saking gampangnya ibu nyuci satu celonone bapak ganjarane sewu pahala. Alhamdulillah. Padahal tiap dinten bu surat nyuci celonone bapak di Suyoto sedino pitulas. Berarti pahalane tiap dino pitulas sewu. Alhamdulillah. Syaratnya satu nyucine sing ikhlas. Aja karo grenyem. Mbak katok karo ngeromet ki katok kotor kabeh. Mbak ganti kotor meneh jadi wala anak pada pengertian ora. Awet dit mung sedhiti ora ngerti sapa? Siriki listrik munggah. Lengo Jawa si larang, lombok larang. Bocah njaluk sekolah bayaran barangan. Tuku pulsa dina-dina kuota entek kabeh. Awet dit mung suku mung 50 ki wong lanang piye nggone golek duit. Ora pada becus nyambut gawe. Awe duit mung isuk 50.000 nek grenyem dosa. Mula ben grenyeme ora dadi dosa diganti karo istighfar. Nyuci clonane bapake karo istighfar. Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah 20. Masak yo karo istighfar. Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah 20. Nyambel aja ketinggalan istighfar. Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah 20. Dalu putane badhe sare. Kesane sare tenang orang ngimpi Allah tangine seger dilus-lus kali istighfar. Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah 20. Putane pun sare, giliran bapak astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah 20. Berarti setinten pun istighfar pinten? Satu, namanya istianah fil ibadah. Orang berumah tangga kuwi isine ibadah tok. Bersyukurlah Anda yang kagungan garwa suami, nyuci celana ben metu pahalane. Lah mumpuni ngombae katoke sapa? Nganti lecet-lecet ya ora metu pahalane. Kuwi bedane jomblo karo sing wis duwe garwa. Apalagi 50 tahun berumah tangga. Nganti apal banget tangane ora mawi diperintah wis istighfar karepe dhewe. Ngumbah katok metu pahalane. Niku wong rumah tangganan. Sampai-sampai tiang istri aku diceritani wae karo Bu Suratmi. Setiap suami kondur saking pedamelan. Bu Suratmi sudah siap di depan pintu. Nyambut ke suami, langsung ngecup tangane. Cium tangan suami bagai cium Hajar Aswad. Apa mulai garwane irang Bu Aswati nemen.
jarang-jarang pengantin lawas senyumnya lepas. Wah, kula wau diceritani biyen sak derenge Bapak Adi Suyoto dados kepala desa 3 periode. Niku pernah, Pak, sawo 2 periode. Wau sing aweh informasi ki salah. Ora ana sing tepat blas. Meleset kabeh. Kula dugi mriki jam 09.00 kirang 3:15. Soale perjanjian dari panitia saya naik jam 09.30. Jam 10 tak enteni. Durung munggah-munggah juga nembe niki. Alhamdulillah saged munggah. Meleset meleh. Kula tanglet menika Pak Adi Suyoto ngasta wonten pundi? Menika Pak Adi Suyoto mantan kepala desa sampai 3 periode. 3 periode nggih. Masya Allah, berarti meleset niki. 2 periode. Sopo mau sing salah informasi. Shalawat ala Nabi Muhammad. Sak derenge nyalon kepala desa, pernah Pak Adi Suyoto niku yo berjuang kanti luar biasa dari titik nol berumah tangga sareng kali Bu Suratmi. Diceritani Pak Adi Suyoto niku kagungan arto mung 20.000 diparingaken karo Bu Suratmi. Pak Adi Suyoto bilang begini, ayang mbek. Bu Suratmi jawab, iya Mas Al. Al, aliran listrik. Wonten dawuh napa, Pak? Ngene iki, Bu. Aku sepisan njaluk ngapura tenan karo awakmu. Aku durung iso nyukupi kabeh kebutuhan keluarga. Lagi prihatin sareng, ya ayu Bu tak jak berjuang bareng. Mula kirang pulewu muga-muga iso ndadokno barokah karo keluarga anak putu kabeh ya, Bu. Pati Suyoto bilang begitu. Apa jawaban Bu Suratmi? Ya Allah, Pak. Ora usah mamin dadak njaluk ngapura. Aku demen banget de bocok ireng koyo sampean. Pak Adi Suyoto jawab mangsuli, duwe bocok ireng bangga, bangga, Pak. Mergo wong ireng kuwi akeh keunggulane, Pak. Sepisan keunggulane wong ireng kuwi tahan lama. Yang kedua anti gores, ora gampang lecet. Dan yang ketiga wong ireng de keunggulan ora gampang luntur, Pak. Ning padangan yo ireng, kudanan yo tetep ireng. Mulaku bangga Pak de bojo ireng koyok sampean. Saben bapake bali saka nyambut gawe, aku salaman karo jenengan kerasak koyok salaman karo parut. Tapi aku ngaji karo kiai. Wong kok nyambut gawe semakin kasar kapal tangane, tanda bersihe rejeki menungso ki mau. Tak syukuri Pak duit iki. Insyaallah kirong pulewu dadekno barokah kanggo keluarga. Pak Adi Suyoto malah nangis terus ngerangkul Bu Suratmi. Ya Allah. Aku njaluk ngapura. Aku ra nyono, Mak. Duwe bojo paling ayu sak ngalam jagat raya guyangan ya Allah. Matur nuwun ya Mak. Awakmu gelem ngancani aku apanane sabrana-sabrene. Syukur banget irong pulewu iso nggo seminggu ya Mak. Bu Suratmi jawabe lebih pinter. Insya Allah. Iki 20.000 ora mung bisa nggo seminggu, Pak. Tapi bisa nggo setahun nggo tuku tanggalan kalender, Pak. Karena di balik suami yang sukses pasti ada doa istri yang dikabul kali Gusti Allah. Betul, Bu? Betul, Bu? Saya yakin Pak Kapolsek yang baloknya 3 dulu ketemu di Kecamatan Bruno, sekarang kepanggil di Kecamatan Purwodadi. Mutasi dari Bruno langsung ke Purwodadi, luar biasa. Walaupun di Bruno pindah Purwodadi, tetap Kapolsek seneng ngaji. Tepuk tangan dulu dong. Sing keprok utange lunas kabeh.
sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Di balik suami yang sukses pasti ada istri yang luar biasa. Mboten namung sekedar di rumah iso ngurus rumah tangga, Bu Camat pun saya yakin beliau ibu rumah tangga yang baik untuk anak-anaknya, bahkan menjadi istri solihah untuk sang suami walaupun belum menjabat menjadi seorang camat. Maka ternyata seorang istri doane niku luar biasa. Wonten niki cerita. Wonten cerita ada sayembara pikantuk hadiah 1 miliar rupiah. Banyak nopo banyak? Banyak nopo akeh? Akeh nopo kathah? 1 miliar besti. Tapi syarat mendapatkan hadiah 1 miliar enggak sembarangan. Harus ikut pertandingan nyemplung blumbang. Blumbang cara piyayi mriki napa? Sami. Blumbang bukan sembarang blumbang, harus ikut pertandingan nyemplung blumbang isi boyo. Sing selamat kok nyemplung blumbang isi boyo, ora kecokot babar blas, dia berhak mendapatkan duit 1 miliar. Ternyata dalam 1 bulan pengumumannya disebarkan tenggine masyarakat bareng 29 dina berlalu ora ana sing daftar babar blas. Ya iya sapa sing arep dadi impane boyo, aku ditawani duit 1 miliar wegah nyemplung blumbang isi boyo. Bareng hari H tanggal 30-nya pas lagi pertandingan, ternyata warga sekitar padha kumpul kabeh tenggine blumbang isi boyo. Tapi bukan arep nyemplung, arep nonton sapa sing kirane dadi impane boyo. Bareng ternyata sampai jam 12 yang tetep ora ono sing daftar, akhirnya panitia dengan terpaksa menutup pengumuman dengan cara menghitung mundur 10 9 8. Ono sing nyemplung, bapak-bapak sekitar usia 40 tahunan dan nyemplung mak jegur tengene blumbang isi boyo. Orang semua terheran-heran, kok iso wong kendel banget wani tenan nyemplung blumbang isi boyo, mesti ke ahli istighosah manakib. Dongane angel-angel, pantesan wani nyemplung blumbang isi boyo. Dek ngelangi sekuat tenaga, dikeproki, didukung, disemangati, tekan tanggul blumbang, selamat dan tidak kecokot boyo babar blas. Dan dialah sang pemenang, berhak mendapatkan duit 1 miliar rupiah. Ketika naik ke atas podium, dan ternyata sang pemenang hendak menerima duit 1 miliar, sang pemenang bilang, stop, ojo gugupan niki, duit 1 miliar diberikan kepada saya. Kengen apa niki pak pemenang? Aku harap takon, niki sopo sing jejek aku sokomburi. Bisane aku nyemplung ki ono sing jejek aku. Mula aku kendel wani nyemplung blumbang mergo ono sing jejek. Sopo sing jejek aku? Ora ono sing aku babar blas niku. Sampai dangu 1 jam berlalu tetep ora ono sing aku. Sing akhire sang pemenang bilang, "Wes, saiki aku sudah selamat dan mendapatkan duit 1 miliar. Tapi tidak akan saya kantongi sendiri ini duit 1 miliar. 500 juta akan saya terima, 500 juta sisa akan saya berikan kepada pelaku yang menjejek saya dari belakang. Sapa sing aku? Ayo. Sapa? Ternyata nang sing acung jebule bojone dhe'e. Di balik suami yang sukses, Pak Adi Suyoto dados kepala desa sampai 2 periode dari sejak Bu Suratmi yuswane 17 tahun, ternyata pasti ada seorang istri yang berani njejek bojone. Tapi aja dijejek cemplung nang blumbang. Lamun si lamun iso ngelangi. Lamun si lamun ra kecokot boyo. Artinya rupanya seorang perempuan Masya Allah punya dampak yang luar biasa tenggene berkeluarga, berumah tangga. Maka namanya seorang perempuan An-Nisa U'imadul Bilad. Seorang wanita adalah caga ing negara. Insaluhat saluhal bilad. Nek wong wedok e apik, keluargane kuat, negarane kuat. Allahumma. Tapi wa in fasadat fasadal bilad. Kalau wong wedok e rusak, keluargane rusak, negarane hancur.
Maka Gusti Allah ngendikaken nisa ukum harsul lakum fatu harsakum annasyitum wa qaddimu li anfusikum wattaqullah al ayah. Istrimu adalah tempat bercocok tanammu. Maka datangilah tempat bercocok tanammu itu bagaimana saja kau kehendaki dan kerjakanlah amal soleh untuk dirimu dan bertakwalah dumateng Gusti. Bu surat minun sewu. Ternyata kita perempuan teng Al-Qur'an iku digambaraken sawah. Napa, Bu? Sawah, ladang, kebon, tegalan, tempat bercocok tanam, guys. Oh, tenang saja. Ini ayat Quran bukan untuk merendahkan derajat tiang istri. Wong wedok digambarakan sawah karena justru sawah adalah tempat untuk menghasilkan. Sawah supaya hasil panennya bagus kan mboten namung dipaculi, kudu dirumati, Pak. Aja mung dipaculi tok, nggih Bu nggih. Supaya panennya memuaskan, pilihkan bibit yang unggul, lemone sing berkualitas, tukul suket kudu diwatun, kurang air dibanyoni. Wong wedok niku kudu dialiri air, Pak. Dialiri air kuwi dibanyoni, Pak. Dibanyoni niku dialiri air. Tekan ngono ra diangel aku nerangno. Maka namanya seorang kepala rumah tangga untuk membangun rumah tangga ingkang bahagia sejahtera, keluarga ingkang ahli ibadah, namanya seorang kepala rumah tangga dituntut untuk mencari rezeki ingkang halal carane, halal dalane, resep supaya rumah tanggane dipun berkah kali Gusti Allah. Karena napa? Faktor utama rezeki sangat mempengaruhi sifat, kepribadian, bahkan ketentraman di dalam keluarga. Wonten kisah tanggene Khalifah Sayyidina Abu Bakar, ada salah satu manusia meninggal dunia, wafat, maut, sedo. Ternyata Sayyidina Abu Bakar sendirilah yang menawarkan diri untuk ngimami sholat jenazah kui mau. Kenapa? Karena si jenazah ternyata punya riwayat hidup yang baik. Sholat lima waktu gak pernah ketinggalan, seneng tadarus Quran. Dan ternyata ketika Sayyidina Abu Bakar nembe takbiratul ihram, badhe nyolati niku jenazah, ujuk-ujuk dumadakan ana ula teko. Ana ula? Ulane teko, ternyata dumadakan ulane langsung nyokot anunya. Anu nyokot. Nyokot anu. Nyokot anu manuknya. Cece. Manuk ki rada kasar ya. Tapi riwayat ceritane niku teng kitab ngateng. Wis. Salahine. Manuk niku basa aluse kan peksi. Nggih leres nggih peksi nggih. Kok kak burung kan bahasa Indonesia. Klakson motor. Nek klakson motor suarane banter kan monine totot. Nah, nek klakson motor suarane cilik monine. Nah. Iku sing tak maksud. Ning aku ngomong dhewe ora tegel aku. Terus saya wakilkan teng panjenengan. Lah kan malah lebih vulgar kan nek matur klakson motor suarane cilik kan. Bener paling halus nyebut ki manuk ngono kuwi. Uniki kula mboten badhe cerita jorok. Niki tenggene keterangan kitabe niku ngaten. Dados ana ula teko ketika Sayyidina Abu Bakar badhe mensolati niku jenazah, ulane teko dumadakan langsung nyokot manuke si mayit. Sayyidina Abu Bakar kaget, langsung mundut pedangnya, kemudian pedangnya dihunuskan kangge mencelas ki ula. Ketika ulane badhe dipateni, ternyata si ula iso ngomong kaya manungsa. Assalamualaikum Sayyidina Abu Bakar. Waalaikumsalam. Subhanallah. La ula. Kok awakmu iso ngomong kaya manungsa? Iya, sebab aku ula dudu sembarang ula.
aku ulo utusane Gusti Allah. Aku diutus kalian Allah panci kenyokot manuke iki mayit, mula tulung kula aja dipateni wong kula niki namung sak dermo utusane Gusti Allah. Jur akhire pedange dikembalikan ke tempat semula, Sayyidina Abu Bakar terus ngobrol karo ulo kuwi mau. La ulo, aku njaluk ngapura. Sampeyan arep tak pateni, mergo sampeyan kok mawi dadak milih temen nyokot manuke. Kok ning apa sing dicokot? Sing dicokot dudu jempole. Ning apa dudu gulune? Ning apa dudu tangane? Kok mawi milih mawi nyokot manuke? Emang ki manuke si mayit salah apa karo sampeyan? Ulane jawab, "Iya, aku diutus oleh Allah kok nyokot manuke iki mayit sebab iki manuk dudu sembarang manuk, iki manuk sing ora ana matane." Niki kan tak jelas ben luwih kena. Mula kula diutus kalian Allah ke nyokot manuke iki mayit sebab mayit iki memang rikala uripe ali ibadah salat gak pernah ketinggalan. Dee, ya senang maca Quran. Tapi ternyata rikala uripe ternyata nek pipis wawi e ora bersih ora cewek. Ning arep dhewe banter salah wawike ora bersih wawike ora cewok. Ngapunten ngapunten basa aluse cewok kan wawik. Lagi wawike ora bersih mon manuke dicokot tulo apa meneh ora cewok. Maaf-maaf niki nun sewu. Saya itu niki mboten cerita coro pak. Tapi niki tegene keterangan kitab memang seperti itu adanya. Kok iso yo sesepele itu sampai manuke dicokot tulomung goro-goro pipi sewawi ora bersih. Yo karena memang innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Gusti Allah niku cinta kali menungso ingkang bertaubat lan menungso ingkang tansah jaga kesucian diri. Maka karena syarat sahnya sholat salah satu tunggal badan pakaian tempat sholat harus bersih. Justru Kanjeng Nabi menganjurkan kepada piyayi kakung maaf. Nek pipis nun sewu ken kalih ndodok ken kalih tongkrong. Sepindah secara kesehatan mengeluarkan penyakit lewat urin ingkang medal. Karena posisinya yang betulan begini pun pipis nun sewu. Yang kedua supaya pipis yang boten suar sawer boten nyiprat tenggene baju napotene badan. Maka ternyata saat niki prakteke beda. Dume maaf wong lanang lebih simpel ketimbang wong wedok. Malah kadang-kadang geblet pipis kok mung dicempet no wit randu. Allah karim. Pom bensin ono res area ono WC umum gede-gede nih bayar 2000 beko. Supir-supir truk malah pipis mung dicempet no ban roda truk. Berarti kan orang wawik babar blas mung diobat abit notok. Si rodok mending diobat abit no malah kadang diselentii. Si, kin jenengan keprok ngeprok ya apa? Kaya wis ngerti, kaya ngerti. Ya apa cerita mati kudu mati disi kan ora. Maaf-maaf, sampai piyai kakung, pipis sekok sembarangan, sing pipis sembarangan sing kakung, sing kotor sing estri. Mulane ibu epirso, garwane jenengan pipis kok sembarangan, jejek sing banter so komburi. Kotor. Untuk melaksanakan syariat, kita kudu ngerti bab toharo. Niku secara fikihnya, tapi secara tasawuf ono mayit ali ibadah rikala uripe. Sampai-sampai manuke dicokot ula mung gara-gara pipis sewawi ora bersih. Secara filosofi akeh wong nyambut gawe salate ora ketinggalan tapi kerjane kotor. Ali ibadah tapi rejekine haram. Nun sewu, napa ki nyambut gawe tapi rejekine kotor? Maaf-maaf nun sewu. Salate gak pernah ketinggalan,
ahli ibadah yo seneng maca Quran, tapi si seneng dadi rentenir, ngrolas-ngrolas no duit, manak-manak no duit, salat tapi mangan duit riba. Ono wong Islam ta mriki kados niku? Wonten. Pundi wonge? Kaniku yang namanya wawike ora bersih, manuke dicokot ula. Dadi petani salate gak ketinggalan, limang wektu tansah dilaksanakan, tapi ternyata nggone dados petani ternyata seneng gawe curang. Wong petesi pendul ditebas-tebas no. Lamun si lamun pendule dadi pete, wong namanya pendul kembangi pete kudanan setitik yo ambrol kabeh kok. Wong peleme si pentil ditebas-tebas no. Lamun si lamun pentile, pentile sartina. Ki aku ngaji lagi serius tenan, Bu. Pentile sartina, pentile sartina. Oh, pentil pelem. Nek ngendikan kang jelas, Bu. Pentil peleme Bu Sartina, pentile sartina. Salawat Nabi Muhammad. Peleme si pentil ditebas-tebas no. Lamun si lamun pentile dadi pelem tenanan. Oh namanya pelem nembe tua setitik ya dipangan codot kok. Kan iku si namanya wawike ora bersih, mangan barang subhat, seneng mangan barang ingkang samar-samar. Unten mali salate gak ketinggalan, tapi nggone dagang seneng ngurangi timbangan. Nimbang sekilo kudune 10 ons tapi mung 9 ons. Kan iku sing namanya wawike ora ber manuke dicokot. Kulake asline 8000 tapi ngendikane 10000. Wis gone golet pati katan ngapusi karo sing tuku, barang wis ora apik dioplos karo sing tesi sae. Mengelabui karo konsumen, kan iku yang namanya wawike ora bersih manuke dicokot. Aris pelem kecut ngakune salatullah salamullah ala toha salatullah salamullah ala yasin. Repot dadi pak lurah salate sak waya-waya, apa meneh wektune rapat salate diloncat. Salatullah salamullah, salatullah salamullah ala yasin. Salu ala Nabi Muhammad. Bu, namanya kepingin manfaat kanggo keluarga khususnya, ya kudu gelem berjuang. Ono buah, coro Cilacap nginan kulo, pisang niku diastani gedang. Coro piyai guyangan nopo nge Pati Suyoto. Oh sami, kulo kintu benten. Nek coro Cilacap baya kan coro Purorejo boyo. Mula kula kintu benten jebule sami nggih. Cilacap mastani gedang, teng guyangan nggih mastani gedang. Soale kuwatire kula nek wong Cilacap kan gawe wedang orang nganggo gula. Nggih, nganggene gula. Cilacap nek masak ya orang nganggo lenga. Nganggone lenga. Wong Cilacap bangun omah nganggo boto. Nganggone bata. No coro Cilacap kentang, coro guyangan kentong. Berarti kentangnya wong guyangan atos-atos. Gedang. Gedang ternyata epe-epean paling dhuwur nganti tekan ngandap. Coro genan kulo Cilacap diwastani gedang setundun. Coro piyayi mriki? Sami mele. Gedang setundun. Gedang setundun epe-epean sing paling dhuwur dhewe. Corong genan kulo Cilacap diwastani gedang tadah udan. Corong mriki? Podo meneh. Gedang tadah udan.
Kuwi gedang sing epek-epekane ning dhuwur dhewe, Bu. Ana udan gelem kutanan dhisik, ana panas gelem kepanasan dhisik. Mula gedang tada udan, nilai ajine dhuwur, didol payune lar. Kurang kompak. Masa ya sing rawu 7250 kok ora ana suarane. Ulangi-ulangi. Gedang tada udan, karena gelem kutanan gelem kepanasan. Gedang tada hutan, nilai ajinya tinggi, didol payune, diwekno tanggane atine sen, dipangan dewe wadange war. Gedang tada hutan, podo kali menungsa ingkang manfaat, Pak Adi Suyoto. Untuk kagungan keluarga ingkang bahagia sejahtera, yuk berjuang dari nol sesarengan kali Bu Suratmi, Bu Camat, untuk mengalahkan PNS, ribuan PNS dikalahkan karena ternyata memang sekolahnya prihatin. Pak Kepala Desa, untuk menjadi kepala desa saja dan untuk meyakinkan warga masyarakat Guyangan, niku harus punya jiwa kepemimpinan dan harus bijaksana tengkir masyarakat. Wis dadi kepala desa men tetep dadi gedang tada udan, ono apa-apa mesti sing disalano dhisik lurahe. Ono dalan bosok sing disalano lurahe. Ono umar reot sing disalano lurae, ono bansos kurang tepat sasaran sing disalano lurae, sampai wingi ono rondo babaran. Sing kon tanggung jawab lurae. Maksude tanggung jawab digawanya rumah sakit, gitu maksudnya aku. Pak Kapolsek, untuk mendapatkan 3 balok di pundaknya, niku enggak sembarangan. Sekolahe kudu tenanan. Menjadi balok 3, mangke kondur langsung dados titelnya AKBP. Oh tak dongakin niku Pak Kapolsek, mboten namung balok 3 AKBP langsung. Mula alhamdulillah luar biasa. Bareng wis dados Kapolsek, setiap langkahnya saja harus mampu dadi gedang tada udan. Langkahnya Pak Kapolsek harus mengamalkan Tribrata. Kami Polisi Indonesia, 1. Berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. 2. Menjunjung tinggi kebenaran, keadilan dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. 3. Kepingin tahu lanjutannya Pak Kapolsek? Undang saya di markas Anda. Ben sekalian karo promosi. Pak Danramil, untuk menjadi Danramil saja. Niko, kula waca dadane Pak Danramil. TNI AD, terima nasib ini apa adanya. Pendidikannya gendong ransel, nggawa pistol laras panjang, merayap tenggene tengah segoro tembaki karo seniore. Gini merayap mungkin kau nembang, tinggalkan ayah, tinggalkan ibu. Izinkanlah daku berjuang di bawah kibaran sang merah putih. Majulah ayo maju menyerbu, serbu tidak kembali pulang. Sebelum kita yang menang, walau mayat terdampar di medan perang untuk bangsa. Akulah berjuang. Lagu aslinya begitu nggih Pak Danramil. Pak Danramil ngecungaken jari jempolnya nganti papat san gawe. Pak Danramil sambil bilang Sapta Marga. 1. Kami warga negara kesatuan Republik Indonesia yang bersendikan Pancasila. 2. Kami patriot Indonesia, pendukung serta pembela ideologi negara yang bertanggung jawab dan tidak mengenal menyerah. 3. Kami kesatria Indonesia yang bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. 4. Kepingin tahu lanjutannya Pak Danramil? Pitu-pitu nenyo ngapal, tapi kan gue ngesuk menembok diundang. Maka yang jadi tentara ingat dunia sementara. Jadi polisi yang germenteng kelek nih tengah giling hati-hati malaikat caban detik mentelengi. Wong kader numpak motor nganggo sandal jepit ben ditilang. Ora aku mung lagi curhat.
tak pikir ya ibu-ibu numpak motor ring pasar yo nganggo sepatu kok koyo dinas tenanan ngono ku ya Allah. Bapak emong ngarep padol pitik yo nganggo sepatu. Sebentar sebentar. Beliau Pak Kapolsek niku abdi negara. Ojo sampai njenengan sengit karo polisi, Bu. Ora pareng. Karena Pak Kapolsek, Pak Polisi, abdi negara yang menjalankan tugas wewenangnya sebagai masyarakat juga, sebagai warga sipil, beliau tidak ada wewenang untuk membuat undang-undang. Betul nggih Pak Kapolsek? Beliau hanya menjalankan sistem yang sudah terlaksana tenggene masyarakat. Wis rapopo, Bu. Niku njenengan kene Pak Polisi dipun aturi dipun paringi pirsa nek ngagem motor niku ya kene ngagem sepatu niku ben sikil ora njer brabang, Bu. Yuni ate api niku supados ndandosi. Ya saya juga supaya umpama sing tak jaluk sih ya numpak motor ora slamet nggih Bu nggih. Cuma kena nganggo sendal lek langsung ngambung aspal. Niku langsung toal. What is a toal? Tapi nek ngagem sepatu umpamane kok ana kecelakaan, gesekan apa ataupun dawah saking motor, niku supaya mengantisipasi supaya lukanya tidak terlalu dalam. Biar lukanya jomblo saja yang terlalu dalam. Karena jomblo dimanapun pasti jomblo yang tahan banting. Apa malih kula iki jomblo tahan banting tenanan. Karena mendung belum tentu hujan. Yang PDKT belum tentu jadian, yang pacaran belum tentu kepelaminan, dan jomblo belum tentu kesepian. Terima kasih. Malam Ahad ora usah pacar-pacaran. Jomblo mangkat bareng pengajian tambah selawatan Allahumma. Lanjut? Terus? Sampai jam 2 subuh? Tenane? Kuat sampai jam 2 subuh? Masya Allah. Ibu kuat, Bu? Bapaknya sanggup? Bapaknya sanggup, ibu kuat aku ora melu-melu. Napsi-napsi dewe-dewe. Dadi polisi ngati-ati, dadi tentara ingat dunia sementara, dadi camat ojo, camat comot. Camat. Yang jadi lurah rajin ibadah Pak Lurah, derek nyonto Pak Adi Suyoto. Pak kepala desa ya kudu ahli ibadah, wayahe masjid kok salat masjid durung azan, lurah sing kon adzan. Pak Lurah langsung pucet. Untuk menjadi gedang tadawudan gak sembarangan. Pak Kiai, Pak Kiai. Untuk mendapatkan titel Kiai teng masyarakat harus ta'alum teng pesantren. Lintune bali sekolah pododolan. Pak Kiai kondur sekolah tindak tenggene pesantren. Ta'alum ngaos teng pondok monrial doh tirakat. Botanamu sekedar golek ngilmu. Gone golek ngilmu direwangi kali riadoh. Poso mangan, poso turu, poso melek, poso dolan, poso plesir, poso seneng, plus poso rapacaran. Lu anggar reteng pondok isine mung demenan tok, nyung ilmu gak mungkin masuk. Niku titel seorang kiai, kayim-kayim, kaum-kaum. Cara mereka kaum-kayim napa nggih? Kaum, anu niko sing tukang bungkus mayit Bu. Cara mereka kaum bungkus mayit, ki gak sembarangan. Namanya bungkus mayit kudu ngerti ngilmune. Lho Pak Kaum kok ora mondok yo salah gone buntel. Bungkus mayit dadi koyo buntel lontong kan repot. Namanya kepengin dadi wong sukses yo kudu berjuang, itu yang diajarkan Bapak Adi Suyoto kepada putra-putrine kabeh. Sinosora harus anake keturunan zuriahnya putra-putri dados kepala desa. Minimal manfaat kangge keluarga, manfaat kanggo lingkungan. Dadi yo gedang tadah. Ojo dadi gedang betiti. What is a gedang betiti? Cara mereka apa? Be? Becicing. Be? Becici. Becicing. Piyayi guyangan mereka bosone rada campur Cina nggih, Bu. Be becicing. Aja dadi gedang becicing. What is a gedang becicing? Gedang becicing adalah gedang sing epe-epean nang ngisor dhewe. Ono udan ra gelem kudanan, ono panas ora gelem kepanasan. Mula gedang becicing nilai ajine asor didolora. Orang kompak sebelah kanan dereng-dereng.
gedang becicing mergo ana udan ra gelem kudanan ana panas ora gelem kepanasan gedang becicing nilai ajine asor didol ora diwekno tanggane dikira ngenye walaupun sing maringi titelnya adalah kepala desa maringi gedang becicing sing dikei yang buatin yo Allah lurah bareng gelem awe kok gedang becicing dikira aku rakyat ora sok tuku gedang apik apa awe gedang becicing sing dikei malah terasa terhina walaupun sing maringi titelnya kepala desa mergo sing diparingaken gedang becicing didol ora diwekno tanggane dikira ngen timpakno wedhus-wedhus ora doyan padha kali menungso kepingin sugih ra gelem nyambut gawe cara cah santri diwastani junono fununu wong edan ki werna-werna pengin dadi wong sugih ra gelem nyambut gawe junono fununu edan pengin dadi wong alim ora gelem ibadah junono fununu edan pengin dadi wong pinter ra gelem sekolah junono fununu edan pengin dadi wong ahli fikih kanthi wicara ra gelem mondok ting pesantren junono fununu pengin dadi wong sukses ora gelem prihatin rekoso junono fununu wong lanang kepala rumah tangga plompang-plompong arep-arep BLT karo PKH plompang-plompong kedadar kedodor lembara kelemburuk kaya petelesan kotor junono fununu gedang becicing pingin urip mulya kudune kelemakarya urip pancen angel kudune ra usah Masya Allah fene kus plus kabeh iki jenengan pirsa lagune niku asli lirik lagune kan jopodana langsa jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja peteng nek dikongkon ya sing temen lah apa to kanca pingin urip mulya ra gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pingin urip mulya wiwitan rekoso pancen nyoto tung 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 lagune wis rampung ora ditabu-tabu nggih Bu. Anu, nuwun sewu Pak Adi Suyoto. Panjenengan menika nimbali Ahbabul Mustofa saking Praja anu ken ngiringi mumpuni napa mboten? Lho kan harus minta izin dulu sama yang mau bayarin. Nggih, Pak Adi Suyoto. Anu kersa diringin apa mboten selawatan iki? Diringi nggih. Nggih, jenengan mau sing ora peka. Masa dari tadi aku cuma dibiarin. Salu ala Nabi Muhammad. Yen ngaku santri wis sak mestine ya kudu ngaji. Yen oleh ngilmu senajan sithik ya dilakoni mumpung isih ana kiai ditlateni nggo
susu kanggo sangune mati. Sholat alaikum. Sholat ala Nabi Muhammad. Menawi kan dados tambah semangat nggih, Bu. Kan ngajine mau sampai jam 2 subuh ya kan? Iya. Karena semangat nun sewu kersa ngiringi kula sajatosipun ya Babul Mustofa. Sampun saya sangat karena pun kawit jam pinten panjenengan derek selawatan? Oh ba'da maghrib alhamdulillah luar biasa. Anu nun sewu, Pak disampaikan kali Babul Mustofa seketik. Anje monggo Mas. Iya, sami-sami. Giliran nampa saweran banter. Mboten-mboten, kula seneng nek kepanggih santri, karena santri niku nderek berjuang dikala cah nom-noman zaman saniki tengene pergolan yang luar biasa. Betul nggih Bu Camat, Pak Kapolres padha ramil. Karena zaman saniki ketimbang bocah nom gerang-gering ngebrung. Gitaran karo ndelengi wong liwat. Ya mending nambahi sholawat, nutuki hadroh, moga-moga tambah sholawat, tambah mahabbah, moga-moga tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Dadi yo gedang tada. Ojo dadi gedang beci. Ojo dadi gedang becicing. Nyambut gawe seorang kepala rumah tangga untuk membentuk keluarga ingkang guyub rukun, maka harus mencari rizki ingkang halal, ingkang barokah. Maka non sewu, Pak Lurah, saya mau tanya Pak Lurah, mereka tenggene guyangan, non sewu tukang utawi kuli bangunan, sedinten niku bayarane pinten Pak Lurah? Aku takon Lurah, rasah melu iku campur, melok mbayari ora. Tapi melurunan ya Bu, urun njenengan urun rawuh mriki menus urun Bu. Saya itu dados kula tambah semangat. Mergo Pak Lurah antuke ngendika radi lirih, wis njenengan sing makili Bu. Tukang teng mriki sedinten bayarane pinten? 100. 100 niku nang sewu tukange napa kuline? Tukange 100. Berarti kuline pinten? Oh ya padha karo ning Cilacap. Niki mboten badhe cerita wong Cilacap, dudu cerita piyayi mriki. Hanya untuk sekedar gambaran, Bu. Ana tukang sedina bayarane 100 diparingaken teng anak bojo jebule ra berkahi. Kok iso duit ake orang gawa berkah, soalnya ternyata dek enggone dadi tukang seneng nyolong. Ning dudu nyolong duit, dudu nyolong barang, dudu nyolong meteran. Jebule enggone kerja nyambut gawe seneng nyolong waktu, seneng nyolong tenaga. Kan iku sing diarani wawi ke ora ber manuke dicokot. Ketemu maning karo manuk. Dadi tukang seneng nyolong waktu. Wising umume wong kerja nyambut gawe jam 7:30, dari 8:30 nembe mangkat, wis mangkate telat, ora langsung kerja, nek ora udud klepas, klepus, karo ngubrus. Ana ta mriki tukang kados niku? Ana. Kuwi yang namanya wawi ke ora ber manuke dicokot. Wis nyolong waktu, nyolong tenaga. Wong sing liyane karo angkong, Ibu tahu angkong mboten? Niku lho gerobak cilik sing sikile telu. Cara mriki? Sami nggih? Angkong. Oh arko. Arko. Cara Cilacap angkong. Cara mriki? Wong karo arko liyane nggawa botok kuat selawe, dhek karo arko nggawa botok mung 5. Si liyane nggawa dukan semen kuat 2 ember, dhek nggawa sember isine setengah. Kan sing kudune bangunane rampung 2 wulan dadi 3.5 wulan. Sing dhe gawean ikhlas maringi dhuwit 100. Tapi kan dadi ora rido, dadi ora bombong, sing cemekel nyambut gawe bayarane 100, sing nyolong waktu bayarane 100, ada ketimpangan sosial teng mriku. Niku yang namanya mangan barang syubhat, halal ora, haram ora. Niku sing marakno rejekine ora berkahi karo keluarga. Sing akhire napa? Dhuwit sak kathah-kathahe pun mergo rejekine haram. Keluargane nggih mboten adem ayem tentrem. Bocah di sekolah nakal-nakal. Diparingaken garwane ya boros, ora iso melu nyelengi, ora pengertian karo garwane karena rezekine barang kotor. Jangan kenapa yang masuk ke dalam perut sedekah niku sae. Tapi sedekah kok duitnya dari duit korupsi, maka ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kira-kira sah napa mboten? Sah napa mboten?
Sebegitu pentingnya rezeki masuk ke dalam perut kita, apalagi untuk membangun keluarga. Sampai 50 tahun beliau Bapak Adi Suyoto, Ibu Surat. Ibu Suratmi. Ya. Mau salah melek aku. Ternyata bangun Balai Wisma, guyub rukun ya ana masalah ya wajare masalah jeneng rumah tangganan. Kaya kayane ndean wong aku ya durung pernah ngicipi. Ada masalah di dalam rumah tangga niku hal wajar. Maka digambarkan ken koyok tangan kun kaliadain, contohlah guyub rukunnya tangan wis kompak saling guyub rukun, tangan kanan gatel ra diperintah tangan kiri ngukuri sing tangan, sakondure sing kiri kecokot nyamuk ra diperintah sing tangan ngukuri sing kiwa, kok tangan kanan kiri gatel bareng gelem kukur-kukuran. Ya Allah, so sweet. Itu yang beliau kerjakan selama ini Bapak Disuyoto kalian Ibu Suratmi. Saling pengertian, suami lagi enggak di rumah. Waduh si muni, bemergo ngeleh. Orang diperintah, ibune maring sawah, nyesrek suket, syukur kerso ramban. Mereka ya suara ana wong wedok ngari. Onten, kata, solekah. Saking solekahnya sampai solekah. Sekondure pak, ibu lagi ting dapur, lagi masak. Yo jendumeno dadi wong lanang, yo tetep kersa teng dapur ngrewangi masak, rajang lombok apa rajang brambang karo ndulit. Ye ndulit sambel. Jilbab kuning salah paham. Ndulit sambel, Bu. Ibu e dados nostalgia jaman Tesi Timur nggih, Bu nggih. Waktu lagi dadi pengantin anyar malam pertama rasane grogi banget, saking grogine wetenge mules. Bareng wetenge mules kepingin ngentut. Namanya tuh dijak kompromi, malah dikimput-kimput mau nene dowo tit. Namanya pengantin nanyar, entut mambune nanas. Pengantin kakung jawab, manis eh. Panci ya rada beda karo pengantin lawas, pengantin bodol. Apa malah bodolan pengantin. Ting jero kamar Mbak Putri ngentut, tit. Mbak kakung jawab, bar mangan batang opo. Mangkat ngaji kan miki peteng ya Bu ya. Mbak Putri kesandung watu, Mbak Kakung ngendi kok matane pecicilan. Alus sih tapi kan gue ngomong matane. Beda karo pengantin anyar biyen. Mbak Putri kesandung karpet waktu lagi pengantin anyar, sing kesandung jempole, sing dilus-lus bokonge. Mulo. Bapak Adi Suyoto kalian Bu Suratmi ngontenaken tasyakuran pernikahan 50 tahun beliau anggenipun Balai Wisma. Ternyata niki kangge nostalgia ben cintane tambah raket. Masya Allah, kon kaya tangan, tangan kanan, tangan kiri kompak guyub rukun, cintanya luar biasa. Tangan kanan sama tangan kiri beda, tapi ternyata tangan kanan bucin banget sama tangan kiri. What is a bucin? Bener-bener cinta sama tangan kiri. Tangan kanan tugasnya barang sae, jabatan tangan, acung-acung, aweh barang, nampi barang, sopannya pakai tangan kanan. Betul Bu? Tapi lebih sadar diri tangan kiri. Tangan kiri niki bagiannya cleaning service. Tangan kiri bagiannya emak-emak bab kebersihan. Tapi walaupun tangan kiri bagiannya pembersihan cleaning service, jangan salah, tangan kanan sayang banget tanpa tangan kiri. Bukti nyata tangan kanan yang kerja, tangan kanan yang cari duit, tangan kanan beli gelang yang pakai tangan kiri. Untung gelang emas ya. Anggar gelangnya gelang emas mesti aku dikira ustadzah pamer. Tangan kanan yang kerja, tangan kanan yang cari duit, tangan kanan beli jam yang pakai tangan kiri. Untung jam larang ya Allah. Jajal langgar jame larang kan dikira kiai pamer. Tangan kanan sing kerja padahal, tapi sing nganggon-nanggon tangan kiri. Kenapa bisa begitu? Karena tahu tugas dan haknya masing-masing. Suami sing kerja nyambut gawe, sing nganggon-nanggon sing istri. Bukti nyoto ke piyai guyangan wong lanang mbok ireng-ireng kabe ya. Delok wong wedok e masyaallah ayu-ayu semok. Denok, montok. Ini pakai kol-kolah kubro. Dilang wong wedoi, masya Allah cantik meloes kabeh.
saya yakin jenengan baju pitung lemari. Saya itu muslimatan gawe seragam, PKKan gawe seragam, fatayatan gawe seragam. Acara tahlilan, yasinan, dibaan gawe seragam. Sampai acara arisan gawe seragam. Hajatan mangkat kondangan gawe seragam. Mangkat nganterake putane sekolah. Sing sekolah bocah sing seragaman mae. Sampai ngerumpi mon digawe seragam. Gawe senam gawe seragam jenengan baju pitung lemari delok wong lanang. Kawi 2017 wingi bodho men ora tuku klambi anyar. Baju 2017 tesi diagem mawon baju sing multifungsi. Sing kanggo hajatan, kanggo kondangan, kanggo taziah, kanggo adol pitik karing pasar klambine siji kuwi mawon mun gambar partai. Sira dok mending gambar partai kadang-kadang gambar obat semprot. Ra pernah protes, masyaallah. Mula ternyata di tangan suami yang tepat pasti seorang istri bisa menjadi ratu. Istri tetangga cantik, istri sendiri dong di rumah. Memang kudune begitu, betul Bu? Kemarin ada bapak-bapak ngendikan, "Lah mumpuni aku ra gumun karo wong wedok sing liftikan. Aku ya ra seneng karo wong wedok sing bedakan." Kenapa sih, Pak? Aku senengi wong wedok sing natural. Lah natural di dalam pikiran prinsipnya niku wong wadon natural, ayu, bening, putih, langsing, glowing. Ya ngono mbojo karo bihun. Loh, cantik itu kan relatif. Yang kulitnya putih, yang sawo matang, sing ireng, sing irunge mancung, sing irunge cantik yang namanya seorang perempuan. Wong wedok niki kita terlahir keadaan ikan cantik sing luar biasa. Maka kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dirawat. Istri tetangga cantik, istri sendiri dong di rumah. Betul Bu? Sekali-kali Pak wong wedok meriki, wong wedok kuyangan digonyang Purworejo kota mriko teng mall. Nggih Bu nggih. Yen shopping semuting rebonding balancing sepuring. Sekali-kali kon pedicure manicure, aja ngertini wong wedok mung kukur-kukur. Sekali-kali Pak wong wedok dilebokno salon. Salon kecantikan dudu salon ampli. Kun kaliadain, jadilah seorang suami istri guyub rukune kaya tangan. Wala takun kal udhunain. Aja nganti kaya kuping. Kuping kakunjer piping sebelah madhep tengen, sebelah madhep ngiwa dina-dina adu bokong. Ra pernah akur meleh. Kuping tengen gatel sing kiri ra gelem ngukuri. Isine iri meleh. Kuping kanan anting-antingan, sing kiri anting-antingan. Sing tengen jaluk rong gram, sing kiri yang jaluk rong gram. Apa-apa jaluke kembar. Langgeri suami istri kaya kuping, ya ora pernah guyub rukun karo nganti tekan 50 tahun gone pernikahan. Sebab napa 50 tahun masa emas yang diharapkan oleh Pak Adi Suyoto Ibu Suratmi. Namanya nikah rumah tangga niku bukan hanya untuk setahun rong tahun, bukan hanya untuk 50 tahun, tapi sampai akhir hayat, bahkan tekan akhirat akan dimintai pertanggungjawaban. Maka harus menjalankan tugas wewenangnya sebagai seorang suami, sebagai seorang istri, bahkan orang tua untuk anak-anaknya harus menjadi teladan untuk sakdurya keturunannya. Ngaten Pak Adi Suyoto Ibu Suratmi, niki ternyata ampun jam 12:30. Dilanjut napa mboten? Terasaken apa mboten? Tanggung ning kene, tanggung ning kene. Jare wis tanggung ning kene. Nun sewu Pak. Manusia niku nggih mboten parang egois, Pak. Kula nganti jam 2 bengi ya sanggup kula. Wong amplop ya sing mbayari kan Pak Adi Suyoto. Tapi kan saya harus kondisional. Yang pertama jenengan pun kudanan kejawan pun dangu ta mriki. Leres Pak Kapolsek nggih. Sudah kawit jam pinten jenengan rawuh ta mriki? Ah, badhe magrib malah niku. Saya ndak bisa yang namanya ngaji niku egois niku mboten, Pak. Rata-rata kula nek ngaji biasanya 2 jam. Tapi kula ningali panjenengan ternyata sudah sampai kawit bakto maghrib ngantos dumugi jam 11:30 menika menawi terlalu kedangon nggih kula ya prihatin. Prihatin Pak Adi Suyoto. Lah niku nembe kula lenggah mawon wis padha ora sabar selesai sepindah pun kejawan kawit bau. Tapi saya harap dengan tertib saja Bapak Ibu, insyaallah ta mriki mboten nonton tukang copet. Cuma waspada kan perlu nggih.
Saya yakin piyai ingkang hadir wonten mriki piyai sae kabeh. Tapi kula suwun panjenengan jaga diri masing-masing, ugi jaga barang bawaan masing-masing ngaten nggih. Maka alhamdulillah luar biasa Pak Adi Suyoto jenengan diguyubi kali piyai kabeh. Walaupun wau kudan ana ageng luar biasa, tapi tetap jamaah menika setia bukan karena mumpuninya, tapi karena amal solehnya Pak Adi Suyoto kalian Ibu Suratmi. Maka mugi-mugi Bapak Adi Suyoto, Ibu Suyatmi, Suratmi sakeluargi dipun paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat ingkang barokah, diparingi dhuwur ingkang saleh-salehah, keluarga ingkang ahlul ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, keluarga ingkang mawaddah warahmah sakinah. Kita semua dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, husnul khotimah pungkasane. Amin Allahumma. Tapi nun saya sangat yang masih duduk teng mriki, kula sun kanthi tertib mawon lan kula nyuwun 3 menit mawon wekdal sekedap kangge samangke kita mengaminkan doa bareng-bareng tapi kan dipun pimpin kali Pak Kiai. Kula dereng wonten mimpin doa sepindah kula tesis santri, yang kedua kula dereng kaparing ijazah saking Kiai kula. Karena non sewu sangat santri menika dereng keparingan izin derek mengimami doa, justru santri niki kenta barukan telah barokah nyun siada doa saking para masyayikh wonten ing tlatah Guyangan menika sumangga kaping sepindah matur sembahsun Bapak Bisuyoto sakbargi, matur sembahsun Ibu Camat beserta Forkom Pincam, Pak Kapolsek Padaramil, Pak Kepala Desa matur sembahsun ingkang memberikan izin pengosan dinten menika, sedaya masyarakat nobi-nobiat wonten ing tlatah Guyangan. Sasampun doa ingkang mangke dipun pimpin kalih Pak Kiai, mugi-mugi panjang kondur wilujeng widodo lir kali saking sami kula menapa saged pinanggih malih wonten sanes majelis. Saking kula saestu sedaya kalepatan nyangging pangapunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Mohon bimbingan ugi mohon didikan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doatipun imami kalian Popo Kiai sumangga. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum. Jenengan ngapunten dosa-dosanipun ya Allah, jenengan paringi rezeki yang halal ingkang barokah kangge saung ibadah dan jeneng ya Allah, paringane bejo-bejo akhirat selamat dunia selamat akhirat. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Subhanarabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu Sagung Berawuh
kagu putri kang suhi putri kanti umbuling tungo panutup pratondo yekti adi coro pengausan wonten ing dalu niko sampun paripurno kula ingkang nderekaken lumadining adi coro wiwit purwo madya wasono mbok pilih wonten galat kang suling atur kiranging subosita ingkang singklar ing rata-rata krami kula pribadi tansah nyuwun lubering sih samudra pangasami saking kula kula akhiri billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى عليه يا ربي أنت الهادي وفكري الهدى ونور لي فؤادي وجلو Wana